Mas. Apa ya? Wonten mereka menika wonten manuk cacah kalih cucu-cucuan mertandhaken tresna kula kalian panjenengan ta. Wong bagus. Wong bagus. Wong bagus. Pengin nyapa? Toprak iku bebas ora bebas. Pacare kok. Pacare jenengan iku rak pacar kula dadi kula niku sing jenengan gandrung kula, kula sing ngladeni ya kudu. Aku arep profesional gandrung tenan kelingan nek nguyuhe ngadeg aku. Apa sing gelem gaweke unjukan garwane ing wayah esuk kuwi pahalane kaya katam Al-Qur'an ping 1000. Oh, sapa gelem nyium tangane suami padha karo nyium Hajar Aswad. Nggih ta. Lho jenengan nek bojo kula ta. Iso. Tok jaran beker. Kang Mas badhe ngersakaken unjukan menapa? Ngersakaken teh, kopi, susu, napa jus? Iya. Bojo mbeni arak ae. Hei. Angger tresnaku mbok tompo. Sopo iki? Sopo ya iki? Mas. Tresnaku lho kalian panjenengan menika. Nggih. Tulus. Saking manah kula. Semono uga aku Yayi Mendut. Jagat ora ana pekarone kejaba mung Yayi Mendut kang tansah. Bukan
Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Ama batu nduk, anakku limbuk piye yung? Lerem luweh dhisik ya nduk, nganggo ambekan. Ngaturke apa ta wigatine? Aku karo kowe tinimbalan bengi iki. Nggih, Mak. Hooh. Ning luweh dhisik ayuh. Anakku limbuk ndak kanthi ngucapake rasa puja lan puji syukur kang jero konjuk marang Gusti kang murbeng dumadi. Iya. Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa. Ngono ya, Yung. Karena aku karo kowe isih diparingi kenikmatan wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Muka tanpa nikmating Gusti Allah. Awake dhewe bisa manunggalan tetunggalan kaya bengi iki. Nggih, Yung, ngestokake dawuh. Banjur bengi iki sowan ana ngendi dan dalam rangkaian adicara apa? Bengi iki aku karo kowe dinutuk lawan kabeh warga masyarakat ingkang lenggah. Ya kuwi ingkang mapan ana ing dusun Jogolewon. Oh ngono. Kinen ngestreni para warga masyarakat anggone kagungan kersa ya kuwi bersih dusun utawa sedekah bumi utawa ana sing arani nyadran, Nduk. Oh ngono. Bersih dusun utawa sedekah bumi sing dadi acarane. Minangka rasa tanda syukure para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing dusun Jogolewon kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi. Iya. Gusti Allah, Gusti sing murbeng dumadi wis paring dawuh lumantar kitab suci, sok sapa sing gelem syukur marang nikmatku sayekti bakal sun tambah kenikmatane. Oh ngono. Kosok baline sapa sing kufur utawa ora gelem nyukuri kenikmatan kang dak paringake sayekti bakal nampa siksa sing perih. Oh ngono ya, Mak. Iya. Mula syukur perkara kang baku, syukur perkara sing wigati ya, Mak. Nduk. Krana bersih dusun utawa sedekah bumi uga ana sing ngarani merti dusun. Iya. Kuwi ngono mujudake adat utawa tradisi sing ditindakake dening para warga wiwit jaman makuna-kuna ing tanah Jawa. Iya. Sing inti sarine para warga masyarakat ngaturake syukur marang Gusti kang ngakarya jagat awit kamurahan lan kamulyan kang diparingake. Oh ngono ya, Mak. Ya adat lan budaya sing kaya ngene iki sing bedakake wong Nuswantara karo bangsa liya. Oh ngono. Iya. Tradisi iki sing dadi jati diri identitas utawa ciri khase wong Jawa. Ngono ya, Mak. Iya. Iya. Ngono kuwi, Nduk. Kejaba kang saka kuwi bersih dusun uga dadi ajanging sedakoan. Oh ngono. Ingkang ditindakake dening para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing dusun Jogolewon. Oh ngono. Mongko sedekah kuwi lak weweh. Iya. Sing awujud apa wae. Oh ngono. Sing bisa gawe senenge wong akeh. Oh iya ya, Mak. Iya. Mula bersih dusun sing ditindakake dening para warga ingkang lenggah ana ing dusun Jogolewon iki mujudake amal sing becik. Merga bersih dusun sing digelar iki tujuane atur panglipur marang kabeh sing padha rawuh supaya seneng lan marem penggaliye. Lah iki yang digandengke karo tuntunan agama sejatine ya sambung ning ora langsung, Nduk. Oh ngono. Jane ya sambung. Iya, sambung. Intine wong bersih dusun kuwi janjane nak ana telu. Ana telu. Ana telu kuwi apa wae? Siji ya kuwi syukuran, angka loro sedakowan, kang angka telu ya kuwi dadi ajanging silaturahmi. Oh iya. Iya ya yang iya. Lah, telu-telune kuwi dadi utawa kuwi mau uga kelebu perintah ing agama sing kudu ditindakake marang kabeh umat kang ngrasuk agama Islam.
ngono. Heeh. Mula wis sak wajibe aku karo kowe ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan kunjuk marang sapa wae, Mak. Ya kuwi kunjuk dumateng ngangkos setunggal Bapak Ketua Panitia sing mau sore awake dhewe wis jagongan. Iya. Yen ora kleru panjenengane asmane Pak Sukarji. Ngono. Iya, iya. Uga ora lali ngaturke panuwun kanggo Bapak Kepala Desa utawa Pak Lurah. Iya. Bapak Lurah Mbagor Wetan. Iya. Uga sedaya panitia bersih dusun ingkang sampun nderek bot repot kagem suksesipun pagelaran dalu menika. Oh ngono ya, Mak. Iya. Lan ingkang pungkasan ngaturaken panuwun dumateng sedaya warga masyarakat ingkang lenggah wonten ing dusun Jogolewon awit kapercayan ingkang sampun dipun keparingaken kalian kula sak kanca. Iya. Iya ya, Mak. Iya. Heeh. Nggih yo, hooh. Mula bersih dusun utawa sedekah bumi uga kena kanggo sarana ajanging silaturahmi ya, Mak. Heeh, Nduk. Dawuh agama wis ngandharake sok sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi sayekti bakal didawake umure dijembarke rezekine. Allahumma amin. Wah, ya. Dasare iki sasine ya apik, sasine ya becik. Iya. Wulan Muharram utawa bulan Suro. Iya, Nduk. Sasi sing apik kanggone wong Jawa kinarya prihatin utawa tirakat. Oh ngono ya. Kanggone wong Jawa tirakat sing paling ampuh kuwi ana loro. Ana loro. Heeh. Apa wae? Siji kuwi melek, loro kuwi luwe. Oh ngono. Heeh. Ngono ya, Mak. Ya. Mula wong Jawa biyen ana sing tau duwe unen-unen, aja mangan ning isor longan, aja turu bantalan merang. Kuwi kabeh tegese apa, Mak? Kok ana tetembungan aja mangan ning isor longan, aja turu bantalan merang. Aja mangan ning isor longan tegese longono anggonmu mangan, betao luwe utawa tembunge liya sregepa nindakke poso, Nduk. Oh, ngono. Heeh. Lah yen ana tembung aja turu bantalan merang, kuwi tegese turumu sing arang-arang utawa tembunge liya sregepa melek, sregepa tafakur utawa riyadhah. Oh iya ya, Mak. Iya. Heeh. Adicara bersih dusun utawa sedekah bumi kaya bengi iki, iya, ana ing dusun Jogolewon. Heeh. Gelar acarane wayangan. Iya. Iki wis sak terpe kok nok wis pas. Ibarate tumbuh oleh tutup. Kok ngono, Mak? Heeh. Merga wayang kuwi ora mung tontonan ning uga dadi tuntunan kebak ing tatanan. Tontonan kena ditonton serono hiburan, tuntunan mbuh kuwi dalange sapa, tanggapane pira, nek tanggapane ngendi, kuwi jroning lakon-lakon mayang mesti ana tuntunan-tuntunan sing becik, tuntunan-tuntunan sing apik. Oh ngono, Mak. Heeh. Dadi kabeh lakon sewengi iki mongko filosofi sing apik, filosofi sing becik. Heeh. Lakon sewengi natas wayang purwa iki jan-jane nak isine amar makruf nahi mungkar, tegese amar tindak no makruf perkara sing becik, nahi nyegah mungkar perkara sing elek. Oh iya, iya ya, Mak. Tembunge Jawa Suradira jayane ngrat suh brasta tekaping ulah Darmastuti, sapa sing disi ala ing kono wahyune bakal sirna, nandur ngunduh utang nyaur nyilih mbalekake. Iya ya, Mak. Ya. Dadi isine wayang kuwi nggambarke wong urip ana alam donya. Heeh. Contone piye, Mak? Contone wayangan kaya ngene iki. Iya. Wayangan kaya bengi iki ngene iki sing jenenge wayang kuwi kapirang ana telu, sepisan patet 6, angka 2 patet 9, sing pungkasan angka 3 ya kuwi patet Manyura. Oh iya. Heeh. Lah iki ya gambarane wong urip kenang apa kok? Ya kuwi kapirang ana telu terbagi menjadi 3. Oh ngono. Heeh. Filosofine apa? Wong urip ana alam donya. Heeh. Kuwi ya kapirang ana telung bagian. Contone siji kelahiran, angka 2 temantenan, sing pungkasan kematian. Oh, ngono, Mak. Heeh.
Tur perkara telu iki mau sing ngerti ya mung Gusti Allah. Oh, ngono ya, Mak. Heeh. Perkara kelahiran, perkara kelahiran. Kemantenan lan kematian iki sing ngerti nggur Gusti Allah. Heeh, kelahiran wis cetha ten, Duk. Iya, kemantenan ya ngono. Jodho ki ana ing ngastane Gusti Allah. Enek to, Duk, contone wis akeh. Contone wis akeh. Heeh. Wah, direwangi pacaran. Nganti mang taun munggah 6 taun. Ning ngendi-ngendi wis gandeng renteng ngalor ngidul ora tau pisah. Iya. Lagi pacarane nyeluke wis papah mamah. Iya, heeh. Warung ngono kuwi ya ning ngendi-ngendi dipuarani ning ndi digandengi. Tiba ning padha tibake bareng ngono terope karo wong liya. Lah ngene kuwi. Dadi ora iso dicedhek. Heeh, jodoh kuwi ana astane Gusti. Iya. Iya ya, Mak. Iya. Heeh. Iya, alhamdulillah. Heeh. Dadi awake dhewe wis pasrah sumarah marang Gusti sing Maha Murah. Heeh. Kembali ke benang merah. Didongake warga masyarakat ingkang lenggah ana ing dusun Jogolewon. Heeh. Kan bengi iki wis kasembadan ngadani adicara bersih dusun iya, Nduk. Sung aku mbah nyumili kok ngger. Iya. Muga-muga sak rampunge wayangan lan seluruh rangkaian adicara bersih dusun, iya. Dusun Jogolewon dadi dusun sing badatun thayyibatun walaupun ghafur, iya. Gemah ripah loh jinawi karto toto turah harjo, iya. Murah sandang lawan pangan tinaketo ing kamulyan tinebihna saking bencana alam Allahumma. Amin, amin ya robbal alamin. Iman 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 Oh,
dianakake penelitian ya kuwi sing meneliti salah satu dosen saka Institut Seni Indonesia Surakarta, dosen ISI Surakarta. Ya kuwi sing mucal babakan pedalangan. Penelitiane, yen ora kleru taun 2012 yen ora kleru. Penelitiane babakan nopo? Pagelaran wayang. Iya. Becik dalang lokal, becik dalang saka senior pepunden dalang saka Solo. Pagelaran wayang terbanyak tiap malam kuwi manggon ana ing laladan Kadipaten Nganjuk. Ngono. Ngono ya, Mak. Iya. Sasab ben bengi Nganjuk ana wayang. Entah kuwi dalang lokal, entah kuwi dalang saka pepunden senior dalang saka Surakarta. Ngono ya, Mak. Ora aneh ora mokal kok, Nduk. Iya. Ora aneh ora mokal yen to Nganjuk kuwi dadi kedunging kabudayan. Ngono. Mergo Nganjuk kuwi ora mung penikmat wayang ning uga pengamat wayang. Iya ya, Mak. Nyang apa-apa ki menikmati. Ngono. Disuguhi lakon yo gateke. Iya. Disuguhi hiburan, iya. Utawa lagon-lagonan uga mengapresiasi. Ngono ya, Mak. Iya. Mergo penonton ana ing laladan Kadipaten Nganjuk. Penonton ana ing laladan Kadipaten Nganjuk kuwi yen arep mirsani wayang kuwi tekan omah wis gawa sangu. Sangune apa? Upamane arep nonton dalang A, kuwi wis arep-arep. Aku arep nonton dalang aki sing tak delok ikine. Ngono. Dadi ora mungkin ana penonton Nganjuk nonton dalang A terus banding-bandingke kok ora kaya dalang B, ora kaya dalang C ya. Ora mungkin. Ora mungkin, Nduk. Ngono. Dadi wis berdewasa dalam mirsani wayang mengapresiasi kabudayan ya, Mak. Dadah, bengi iki. Ya. Kaya bengi iki Nganjuk wayangan pirang titik. Ngono. Ning Kajang ya enek wayang. Ya. Ning Liman ya enek wayang. Ngono. Pirang-pirang, pirang-pirang, Duk. Iya, luar biasa Kadipaten Nganjuk. Alhamdulillah bengi iki awake dhewe wis kasembadan sowan komplit. Sowan komplit, Nak. Alhamdulillah wayang gamelan gawan tekan omah kanca-kanca saka Sanggar Seni Astabrata Mijil saka Jalan Mastrip Ganung Kidul Kadipaten Nganjuk. Iya, wingi prei rong dino. Iya, iki lanjut. Ngono. Mulai estafet lagi. Iya. Wis iki ora leren, Nduk. Iya. Sesuk sik 12 Kediri, sesuk ene 12 Blitar. Iya. Ngono ya, Mak. Terus sambung meneh Macanan. Iya. Iya ya, Mak. Uga pengumuman pisan kanggo para warga masyarakat ana ing khususe Kabupaten Nganjuk. Iya. Awake dhewe pentas ana ing Nganjuk dan sekitarnya ora mung saiki. Iya. Ningsuk dibacutke ana tanggal 29 uga awake dhewe ning Macanan. Macanan lo ceret. Dilanjut meneh tanggal 31. Ning endi? Patran Rejo. Iya. Iya ya, Mak. Kuwi duet dalang loro. Weh. Duet dalang loro. Dalange loro. Kowe karo sapa? Karo dalang Badrun. Oh iya. Badrun iki sapa? Mas Badar. Oh iya. Iya ya, Mak. Oh iya. Alhamdulillah. Ora kena sambat kesel. Aja sambat kesel, Nduk. Dadi pengerawe, dadi dalang, dadi sinden momo sasi-sasi Juli Agustus ibarat sasap ben bengi ora leren, ben bengi ngadep tabuh, ben bengi ngadep mik, ben bengi ngadep tebok. Ya, aja sambat ngelingono jaman corona mbiyen. Ngono ya, Mak. Rong taun merongos. Iya. Isine klumbrak, klumbruk melumah murep ning kasur. Lah iya. Ngono ya, Mak. Iya. Mula kudu tetep disyukuri, tetep disyukuri. Gusti Allah nganti bingung ngrasakne menungso. Diwenehi job akeh sambat. Iya. Diwenehi ora enek apa-apa sambat. Lah iya. Iya ya, Mak. Mula kudu tetep disyukuri. Kudu tetep disyukuri. Iya. Iya ya, Mak. Ya. Iki awake dhewe saka keparenge para panitia.
panitia bersih dusun Joko Lewan. Iya. Awake dhewe sowan rene ora ijen. Uga ana para bintang tamu sing ikut andil memeriahkan pagelaran pada malam hari ini. Oh, ngono ya, Mak. Ya. Sopo wae? Ana Mbak Apri saka Klaten, Mbak nggih. Klaten. Oh iya. Klaten ya. Klaten. Ah. Terus iki ketambahan ana meneh Mas Lindro. Oh, dadak. Heeh. Ora apa-apa, ora apa-apa ditambahi. Apa-apa ditambahi pokoknya. Heeh. Ya wis panggung jembar, lekting tak tambahi, sinden tak tambahi. Kok tak tambahi kabeh bengi iki. Iya. Joko Lewan wis pokoke tak gawe spesial, spesial. Iya. Iya, heeh. Iya, heeh. Kaya ngene iki nek taun ngarep ora bali rugi, Dok. Iya. Sing rugi sapa? Ya dhewe ora ditanggap kok. Ya ya. Ya, aku kepengin Mas Lindro dhisik ngancani omong aku ning dhuwur panggung. Oh ngono, sepate Slindro. Apa? Serampat ya, serampatke. Ya, heeh. Ngaturke apa ta wigatine awake dhewe timbalan. Heeh. Monggo Mas Lindro ngancani kula. Ya. Serampat celorot, yuk. Wilujeng dalu Mas Lindro. Selamat malam Wilujeng dalu Mbak Cangik, Mbak Limbung. Nggih. Kula iki sik bingung e. Bingung napa lho Mas? Iki jane tanggapan tenan apa ora kok gek-gek kleru niki. Kok kleru? Lah pamlete ning YouTube niku bintang tamune Mimin kalian Mbak Apri. Heeh. Iki kok aku kadung lucu rek bayar aku ora jelas melok sapa lho niki. Lho ora iki tambahan saka panitia ngono lho. Arepe ngopo iki nambahi gambarmu, facemu, rupamu, ngono. Kuwi sik to kok dirupak-rupake. Maksude wajahmu. Mas Suryane ora. Heeh, iki wis kadung kesebar ana medsos media sosial. Oh alah niki to. Yo tetep bayaran kadung munggah panggung blangkonan. Nggih, ketoke kok niki ora jalukane Pak Lurah niki. Lah jalukane sapa? Bojone Pak Mukijan Yusulipah iki lho, Mai iki lho. Ndi omah ndi? Daleme niki lho, Pak. Masyaallah. Lah yo omah apike ngono kamar mandi lawang kok ya ora duwe. Hei!
tak tepapuk engko. Lut saestu lho. Lah iya kuwi pancen ciri khase ngono ning pedesaan. Oh, kene hebat kok, Pak. Namanya kamar mandi merakyat. Merakyat. Kula nguyuh mawon madhep mengguri ngeten kok. Oh, ngono. Ndak diparani wong dadi nguyuhku ngeten, dadi ngerti nek enten tiange ngono. Oh, iya. Bersih dusun jaga lewan, Mas Rendro. Nggih, wah, mangan rawon ning pinggir sumur. Heeh. Muga-muga piantun jaga lewan panjang umur. Allahumma amin. Mangan rawon ning pinggir sawah, muga-muga piantun jaga lewon saya barokah. Allahumma amin. Amin. Tuku tomat ning pinggir dalan, kapan Pak Camat wayangan, Pak? Eh. Mosok ya ning nonton tok to, Pak. Pak Camat pun rawuh to? Rawon iki Pak Agus Sekjen nggih ugi rawuh. Heeh. Sedaya punggawa praja Kabupaten Nganjuk sami mlempak wonten mriki. Alhamdulillah. Nyekseni warga dusun Jogoliwon. Iya. Desa Bagor Wetan. Wetan. Ngawontenaken nyadran utawi bersih desa. Leres, Mas. Niki wau pun disiapne nang pondokan. Niki nggih celak daleme Bapak Lurah. Nggih. Aturaken panuwun dumateng Pak Lurah Pak Sugeng Anto Bapak Kepala Desa Bagor Wetan. Nggih, ugi Bu Yuni matur suwun, Bu. Bu Yuni sapa kok kaya kenal-kenal. Juragan Brambang. Bu Yuni. Bos Brambang niki. Kula apal kali mriki, wong kula biasa pijet teng mriki kok. Lho. Pijet ningal juga lewone. Alah nek awakku kesel, kesel pun teng mriki mawon. Heeh, nek gone sapa? Mbahku. Bojone lek giyo iku lho tangan kanane Mas Sugeng Antok niku. Sik kok apal men to? Omahmu mbloro iki monggo. Apali tak catet iki Mas Abdul. Kok golek pangan iku sak gatu-gatuke to niku. Oh iya, heeh. Sing masak enak pirsa sampean sing masak sapa niku? Juru masake. Alah iya sing ngerti ra. Lah sampean apa ngerti? Ya ngerti to. Sapa juru masake? Bu Darmini. Sing wedakan ora rata iku lho. Eh. Ngomong-ngomong wedakan ora rata piye. Lah nganggo skincare karepe rak napa niku pamane nyuwun sewu. Nek kaya ibu-ibu warang kene niku skincare siang karo malam. Siang malam. Dibedakne. Nek Bu anu iki Darmini ora e. Lah piye? Siang karo malam diulet dadi krim subuh. Mula ya ndak rata. Rumangsaku kok penontonnya luar biasa, Mas. Lho, piantun mriki to Mas nyuwun sewu. Mas yo kula asli dalem kan saking Bluro Jawi Tengah. Nggih. Ning nyambut gawe kula menika wonten aladan Jawi Timur utawi wonten Jawa Timur tolak ukur kados sing panjenengan aturke wayang hebat penanggap itu adalah Kabupaten Nganjuk terletak di Desa Bagor Wetan. Tepuk tangan untuk masyarakat Kabupaten Nganjuk. Kyai kene nek perkara wayang pun ben dinten iki setiap setahun pisan wayang nek pengen ditanggap karo piyai jaga lewon nggih syarate mung siji. Syarate apa? Murah. Nggih abuk nggih. Yo kowe ku mbah mlu Pak Lurah lho manut kowe lho sing util iki. Nek Pak Lurah Pak Sugeng Antok niku luar biasa lho Mbak Jang. Nggih. Napa karepe rakyat, napa karepe warga selalu dituruti. Lho, nek menurut kula Mas, seorang pimpinan pucuk pimpinan entah kepala desa, entah camat, entah bupati, entah gubernur, munggahe presiden, kuwi syarat terutama seorang pemimpin adalah kudu pinter. Wong iki yen pinter mesti bisa menampung aspirasi warga masyarakat satemah bisa di ya toh diaplikasikan kepada dituruti warga masyarakat. Syarat seorang pemimpin kaya lurah kuwi kudu pinter. Kaya Pak Sugeng ini dadi lurah kudune pinter. Lah niki lho dalang sing ora pengalaman nggih ngoten niku. Lho. Alah yo. Syaratnya dadi lurah niku nggih mboten pinter to. Yo pinter ben iso ngladeni warga masyarakat kok. Ora iso to. Lho. Kok syaratnya dadi lurah niku kudu sugih. Kok kudu sugih? Ngandalke pinter nek ora sugih sing nyoblos sapa? Nggih mboten, Bu. Jajal Pak Sugeng ora ndek apa-apa ora ngarah kowe nyoblos, wong gambar mate ya apa ora? Bener apa ora? Lho, kuncine niku sugih, mula Pak Sugeng dipilih karo rakyate. Nek wong pinter niku rung karuan bener, nek wong sugih mesti ora bakal korupsi karo rakyate. Oh. Patang tahun luwih jelas pembangunane, tresnane karo warga. Muga-muga Pak Lurah niki entuk gratisan 2 taun. Nggih. Pak Agustusan wayangan malih nggih Pak Sugeng. Pripun cocok napa cocok? Karek ndelok muni cocok kowe iki. Hebate Pak Sugeng lho. Pripun Mas Lendro? Pak Sugeng iki sebagai kepala desa termuda sekabupaten Nganjuk. Tepuk tangan buat Pak Sugeng antuk. Luar biasa. Priyayi nom-noman wayahe sing enom tampil, Mas. Nggih.
piantune kaya aku, Mas. Alah, alah, Pak Lurah gede dhuwur, modelmu kaya semeter kotor kok. Aku kan gede ndek kok, Mas. Gede ndek, heeh. Ya ning pancen bener kok, Mas. Pripun? Golek pimpinan niku nek pinter tur sugih niku ora bakal ngapusi karo rakyate. Oh. Kaya panjenenganipun apa karepe rakyat mula jenenge rak Kades. Kades. Kades iki saka huruf K A D E S. Heeh. Nek kan niku karakternya harus bagus. Mula ora lumrah nek piyai Mbagor Wetan niku pilih panjenenganipun Pak Sugi. Oh. Pak Sugeng Antok. Eh. Garwane Bu Yuni. Morotuane nek gak salah mang sapa jenenge. Wis to, kok sampe catet iki tekan morotuane barang lho. Ali Sulipah apa sapa ya gak dudu. Masilah nggih. Wika Mas. Ka. Terus dilanjut ana A. Akalnya harus pinter piye pembangunan desa, aspirasi, ADD anggaran dana desa terserap untuk masyarakat dari rakyat kembali ke rakyat. Oh. Wika. Disambung D. D. Dedikasinya terhadap warga harus tinggi. Apa wargane kok lara selalu di depan. Wargane untuk masalah selalu terletak di depan. Itu beliaunya panjenenganipun Pak Sugeng. Terus disambung E. Ekonomine harus jelas sik. Mergo bojone buyune iki juragan Brambang. Terakhir S. Spiritual mula golek pimpinan, pucuk pimpinan ning gone desa lurah, bibit bebet bobot kudu jelas. Bibite piye, bobote apa, bebet agamane cetha. Oh. Piyai niku nasional, mbok jak dangdutan ya oke. Agamis ya oke, pengajian ya oke. Itulah Pak Sugeng. Dadi mong kembali ke benang merah syaratnya seorang pimpinan atau lurah kuwi kudu apa, Mas? Kudu sugih. Aku jek tak bantah, Mas. Lho kok bantah itu? Lah nek sugih tok ora pinter nek diapusi wong piye? Sugih tok. Nek diapusi wong ora ngerti malah rugi duwite kocar-kacir tekan ndi-ndi. Upamane. Upamane piye, Mas? Sugiyo mblegedu, sugiyo keceh bondo, keceh bandu. Ning ora pinter, ora iso maca, ora iso nulis. Nek arep pesen panganan piye? Oh, weh. Ora iso maca. Ora iso maca, ora iso nulis. Dedal, nek arep pesen manganan piye? Upamane restoran gede kudu nulis, kudu iso maca. Mongko ora iso maca, ora iso nulis. Ora pinter nggur ngandale sugih piye jajal? Carane no, Mas. Carane piye? Digambar no. Ora iso maca ora nulis ya digambar ya, Bu ya. Kok iso lho gambar upama pesen sego goreng. Wong sugih rek mbok paido. Piye digambar? Bebas ayo, Bu ya. Ora iso maca ora iso nulis gambar no. Gambar iki lho piye upama sego goreng. Sampeyan ngersakne apa? Sego goreng upamane. Gampang no. Nil iso rek gambari wajan. Jadi nih sego goreng, ya ora Bu. Wong sugih mbok warai kok. Upama pesen ayam goreng Mas Lindro. Ya gampang no. Heeh. Dikai dhuwure pitik isore apa ki wajan, kei geni sithik-sithik kuning-kuning. Jadi ayam goreng wong sugih ku tetep panggah iso kok iki. Kuwi nek panganan. Lah nek unjukan. Oh ngersake unjukan. Heeh, upama pesen es teh no piye jal? Lho gampang no, Mas. Piye nek pesen es teh? Gelas gambari coklat-coklat. Dadine es teh. Lah nek terus pengene umpamane kopi. Kopi gampang no, Mas. Nek gambar kopi piye? Cangkir terus kei nil-nil mletek tengah. Gumun sampean mletek tengah iki kopi mulane wah wong melarat ora tau jajan ya ngono. Mletek tengah iki kopi. Mletek ke tengah kopi. Kuwi nek teh nek kopi, nek pesen susu. Wedang susu gambare piye? Pesen apa? Wedang susu. Wedang susu. Teh cetha, kopi cetha. Saiki nek wedang susu piye jajal? Gambar ro bosok kowe. Wedang susu ya ora usah digambar ro, Mas. Lah piye? Pelayane dicelukno. Heeh, celuk piye? Mbak, aku njaluk iki. Hei. Kuwi namanya pelecehan seksual itu enggak boleh. Dadi ini ya bener ya, Mas ya. Piye? Kuncine syaratte niku seorang pemimpin pucuk pemerintahan kados panjenenganipun Pak Antok ngeten iki harus pinter. Nggih. Kulo nggih hebat lho, Mas. Luar biasa. Tolak ukur piantun nganjuk niku wonten mriki kerukunane. Luar biasa. Walah-walah tung nek ngene kula niku ora kaya ngeten iki kok. Nggih. Kula niki tanggane kula tunggal dulure ora ora akur. Tunggal tanggoe ora nyopo beda karo piyai kene. Tangga kuwi lho tanggane tuku kulkas atine panas. Tanggane tuku kalung niku atine bingung. Tanggane tuku ceret lho tanggaku mencret. Nek piyai kene niku acara wayangan meriah kaya ngene. Niki anggere sak wulan iki 10.000 nggih bujimpitane nggih.
apal kula. Wis apal seluk bluke iki lho. Aku lajeng pindah mriki mawon. Melok Pak Lurah gen penak. Wong kene iki do terhormat. Becik masyarakate, becik lurahe, becik Pak Camat. Nggih, Nur. Mergo wong kene iki ngugemi Jawane, Mas. Wong Jawa aja ninggal Jawane. Ana tetembungan to? Ajining diri saka lati, ajining raga saka busana, ajining awak saka tumindak. Ajining diri saka lati. Alah ora mesti niku. Wong nek ucape kena digugu mesti diregani, mesti dihormati. Sing ngomong sapa? Loh aku no. Angger omongane apik, mesti dihormati, mesti diajeni. Ora mesti. Kok ora mesti? Lah sapi iki suarane piye? Mo. Lah aku nek besar kok payu eketan yuto 100 yuto iki meh niku. Wedhus sapi. Sapi ajining diri saka lati, sapi nek munine meh. Mboten niku bayak didol payu. 100 yuto. Nganti 100 yuta ya. Filosofi ora mesti kok mung gol ajine diri saka lati. Lho, ajine raga saka busana. Nek busanane apik, busanane tertutup, busanane merabu, busanane apik wong mesti menghormati. Kaya ngene iki busanane apik, tertutup, apik, miyayi budaya, mesti dihormati wong akeh, diajane wong akeh, regane larang. Angger tertutup? Heeh. Payu? Payu. Ora tau ning guyangan sampean ana. Guyangane semene-semene iki regane 350 kadang 450 ya Bu ya. Iso tekan iki lho. Lah wong aku lho, kok ora ono nek bar wayangan. Wegah ora sudi Mas aku. Neng hebat lho Mas. Sipate pripun? Muga kula ming melu ndedonga. Dongane pripun Mas Lindro? Nggih wong jenenge klungsu-klungsu nek melu du. Ya. Mbah dene percaya mbah ora wong pare-pare dagelan kira dikira lak ndonga guyon. Iya. Muga-muga piyantun mriki pun paringi panjang yuswa. Amin. Sing petani brambang muga-muga payu larang penyakite ra ono sekilo payu 2 yuta nggih Bu nggih. Amin. Eh? Amin. Nangis no aku. Rumangsaku. Yo dadi yo desa sing gemari pahlo jinawe, cepak rezekine ada saka bilahine. Iya. Mbak Cangik, Mbak Pripun Mas Lindro? Dalu punika sing dipun rantos panjenenganipun Pak Lurah. Niki nyuwun sewu nggih Pak Lurah kula matur suwun. Menika Mbak Mimin, Mbak Yu kula menika nembe gerak. Pramila mboten nderek saged nderek sowan, saged nderek silaturahmi. Muga-muga Mbak Yu kula enggal-enggal pikantuk tamba pun paringi sihat walafiat, kersanipun saged berkarya. Panci Mbak Cangik, seniman di saat-saat ngeten iki ngepasi wulan barbodo iki padha karo wong tani entuk barokah. Oh. Ora duwe prei. Iya, iya, betul. Kaya ngeten iki kula ndek dalu kan teng Rembang. Iya. Niki teng Nganjuk, benjing siang kula teng Kediri. Iya, kok padat men jadwalmu? Sesuk melok kombi Mas kula. Oh, kombi. Kombi niku lho ngerit pari niku lho. Masyaallah. Tak kira lek kamu anggapan. Sing nanggap sapa sesuk prei. Dados niku muga-muga kanca-kanca seniman sehat. Amin. Kuncine wong nyambut gawe ku nek wis sehat insyaallah berkah barokah. Amin. Pramila sing dipun rantes Mbak Yu kula. Oh. Sampean pirsani piyantune wayu Mas. Sapa? Alah-alah nek sepo to sampean iki. Lho sampean mboten mirsani teng YouTube to? Iya, anu Mbak Apri to. Nggih. Heeh. Diaturi jumeneng to. Lho iya no harus no harus okay. Harus. Heeh. Kersanipun piyantun mriki tepang no Mas. Iya, aja dipleori bablas kepraon. Okay. Ben kiprah se joget karo nyuara. Golek keringet. Iya. Monggo Mbak Apri, kula aturi jumeneng wonten ing pepanggungan. Ya to. Selamat. Hey! Yang kancane dhisik gembira
matur nuwun. Dan wilujeng dalu Mbak Yu. Sugeng dalu Mbak Limbo Mak Cangi. Nggih. Nembe perdana niki nggih. Injih. Perdana. Nyapa Dro? Ki lho wis ngadeg Dro. Ngadeg ya ngadeg aku cara kon di bojo ngene iki ngono moh. Kamah iki sebabe apa to Mas? Lah bojoku ya kaya kowe ngono kuwi, untune dikeki kawat. Iya. Lah nyapa? Njaluk tukokne kawat Mas kaya Mbak Apri, Mbak Apri tak tukone kawat ukuran 16-an. Ya ora umume kowe iki kok ya. Lah wong jenenge wong biyen kan ndak tanggapan ora kaya serame iki. Tak tukone kawat sing BPJS Mas sing bayare murah. Terus ini dokter ing ngendika ngene, Mas Mas Lindro, niki kawate sarene murah ora entuk disikat karo ngulan. Kek bojoku ku ya mangan napa iki lombok, tomat. Bareng ra entuk sikatan rong wulan iki mangep ngene malah kaya pot tukul kabeh. Jenengan iki ya kebangetan kok ya. Wilujeng dalu. Sugeng dalu Mas Lendro. Alah. Sugeng dalu Mas Abar nggih. Ayo. Sik iki wedok tenan ora? Eh tenanan. Kali. Ora wani nemplekne, ora wani nemplekne ndak ado. Kok ora kaya sinden kono kae. Sugeng dalu Mas Lendro. Sugeng dalu Mas Abar. Masyaallah. Raiso. Ya kudu nempel karo Raisa lho. Kowe toke bareng rumene kita gembel jalu iki toke. Pikis tak kandhani penging rewel kok ya meso. Melok ae. Marang mbok tinggal to. Tau tak tinggal kok Mas dewer-wer kucing kok Mas. Sik to kok jer jenenge iki wanita istimewa ya kaya Mbak Apri. Ta istimewa? Eh sampean niku nek Mas Akbar nyusu Mbak Apri. Wanita hebat istimewa itu seperti Mbak Apri. Lah kok iso istimewa lho? Sampeyan nate teng restoran dar. Nate no. Sego goreng to. Sego goreng. Sego goreng iki nek istimewa. Ana ndoke. Ndoke iki biasane loro sosis siji. Iya iya. Iku nek istimewa. Nasi goreng istimewa. Nasi goreng istimewa. Iya, karena iya. Mbak Mimin adalah satu-satunya Mbak wanita. Apri, Mbak Apri. Mbak Apri istimewa. Iki yo ndoke loro sosis siji. Yo. Iya lek ya. Eh, kudu ki Mas. Lho, masa kutil kok iki? Lah kutil kok dawa to? Kedawan. Kok iso? Selamat malam Mbak Apri. Sugeng dalu Mas Lendro. Dos pundi kula? Matur sembah nuwun, saged sowan wonten dukuh Jogo Lewon. Jogo Lewon. Matur sembah nuwun. Nyuwun pangapunten Mbak Yu kula mboten saged sowan. Kula napa krungu-krungu ngendikane Mbak Yu, Mbak Mimin nembe ngandhut meteng nggih. Nggih, lairan. Nggih, sikile niku pun metu ning mboten saged didudut niku. Sikile bayine metu ning ra iso didudut. Sik to kok aneh iki, omongane aneh. Urusan-urusan Mas Lendro. Dadi Mbak Mimin kae iki. Meteng. Meteng. Lairan metu sikile gak iso didudut. Iya, Mas. Cara dikethok ngono piye iki? Sikile diketok. Heeh. Ya, kok ben gak sanggo sikil gak apa-apa malah gak nukokne celana ya. Aku ya matur nuwun karo sliraimu ya Mas. Kok sliraimu lho? Sliramu. Heeh, sliramu. Eh tak bacokke kok. Lah piye lho? Bocah bagus sing ngene sliraimu. Bagus gedendek ya. Gedendek. Gedendek. Wis gedendek. Matur sembahan nuwun wis nyuli Mbak Yuku. Aku yo sing matur nuwun ngene iki. Aku ora iso mbales apa-apa Mas Lendro. Mas Lendro matur sembahan nuwun wis gelem nyuli Mbak Yuku. Mas Lendro. Mas Lendro. Nyapo, nyapo, nyapo Dro. Lato-lato ku dikletake. Aku ki nyaturke pangabdek ki matur nuwun karo sampean kok. Aku yo matur. Eh, Mas bener tenan lho iki Mas sammu. Ngesane lho kuwi ditalani diupet ning guri lho kuwi. Lho sampean kok pirsa berarti kulino nginceng ya iki. Biasane ngono kuwi ya. Ngerti perjuangane ning. Nek yo hebat lho anu Mbak Apri. Panjenengan saged silaturahmi wonten mriki menika. Rasa bombonge raosipun panjenenganipun Pak Sugeng. Wah hebat. Ki jadwale panjenenganipun Mbak Mimin kalian Mbak Apri menika padet sanget lho Mas. Leres. Nah. Ning aku ya rada kuciwa lho. Lah ngopo lho?
mau nguyuh neng kene. Neng gue neng anu toh. Rono lawange toh. Ya lah Pak Mukijan muslim anu sulipat toh. Padahal gelange pirang-pirang lho dia lawange ya ora iso. Aku ki nguyuh ya Mas, aku ki wis nguyuh. Piye? Lah kan ora ono lawange. Aku ya terus wis butuh mlebu ngono wae. Kok enek ibu-ibu celuluk ngene iki. Ya lah mbake nguyuh kok ngadek ngono kuwi iki. Lah ya aku isin, aku malu toh. Lah kowe ora omong mau. Piye? Niki ngadek ning tak kei selang kok bener lho ngono. Lah iya. Ngadek ning kula sendek ke aku. Terus di sendek niki lho apa? Atur salam Mbak Apri. Nggih, ngaturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun konjo Pak Lurah. Pak Sugeng Pak Sugeng, sedaya panitia lan sedaya warga, kula dongaaken sak sampunipun ngawontenaken acara dalu punika tansah pinaringan dirga yuswa. Amin. Rezeki ingkang gangsar berkah barokah. Amin. Tutuk kanggenipun momong putra wayahipun. Amin. Para putra tansah bangun miturut marang tiyang sepahipun. Amin. Ingkang dereng kagungan jodoh mugi ketemu jodoh ingkang sejati. Amin. Ingkang nembe meteng mugi lahiran kanthi slamet. Amin. Nek anake metu lanang dadi lanang tenan. Amin. Nek anake metu wedok ya dadi wong wedok sing tenan. Aja kaya Apri jane kowe iki curhat apa piye? Kok curhat? Nggih to Mas. Dadi wedok-wedok tenan dadi lanang iki, sing lanang tenan. Iki bingek iki kesalane saka mbokku. Critane piye nyuwun sewu kok niki sewu Mbak Apri kok merendahkan panjenengan niku mboten. Piye? Nek mawa pitakon kalian warga mriki, Mbak Apri kenapa? Sejatosipun kok jalan apa estri? Aku Mas. Lanang aku Mas. Modar iki kadung diambung tiba-tiba diambung baci. Lah iya mulane bener kaya aku mau to kudu ngene-ngene tok bae. Diambung papat pitu aku. Alah kok nek es kambon telung gelas padha ya. Apa diombe dhisik ya? Biyen ki mbokku ya Mas, nek jaman dhisik ki rak nganggo ilmu titen jaman metengku dhisik. Heeh. Jaman si mbok meteng aku, mbah-mbah dhisik ki nek nganggo ilmu titen pe nglundungno tampah, kok nek tampahe mengkurep kuwi anake lanang. Kowe nglodongno tampah kok nek tampahe mlumah kuwi berarti anake wedok. Oh mesti. Heeh, lah dhisik mbokku nglodongke tampah cementel pager. Oh kuwi to awal mulane kuwi. Dadi yo ora mlumah yo ora mengkurep. Salah kedaden. Oh. Terus di anak iki dadi 4-7. Apa kuwi? Alah yo 4-7. Papat pitu ku ya siban. Anci ya. Dongane apa Mbak Apri kang kumargo masyarakat. Sampun to. Wah, masyaallah. Anu ketoke tergesa-gesa pengen pirsa panjenengan lho Mbak Apri. Masak to, Mas. Heeh. Iki kowe iso hit lho iki duet AA. AA apa? Apri karo aku nonton dalenge rahimku langsung anget lho. Hei. So ben cara kowe kelakon entuk Akbar anak-anakku mesti ora metu bocah. Lah apa? Metu kursi. Kita kursi to. Kita anu Mas piye? Metune andong sak jarane. Upama kelakon kagungan garwa Mas Akbar, Mbak Apri ngersake putra pinten? Aku ngersake putrane ya 5 no. Dadi 5 niku. Ya 5 ben ben apa jenenge? Engko nek siji ora tresno karo wong tuwa jek enek cadangan liyane, ngono lho. Nek siji upama ndelalah nek sambar bedhek kan jek papa. Nah, ngono. Padungane elek. Padungamu kan ora ngerti ya pokoknya. Iya. Pepatah kan sudah mengatakan. Piye, Mas? Banyak anak kan banyak jahitan. Rezeki kok jahitan? Rezeki. Jahitan iku rezeki biyen saiki jahitan kok dijahit terus kok. Oh iya. Oh iya. Lah tapi nek kaya ngene iki dijahit apane, Mas? Tak lepeh Mas anakmu. Masya Allah lewat cangkem. Ya anak apa utah-utahan jene. Iki anak apa iwak kok lepeh. Lepeh. Ndak piye wak aku saiki ya meteng lho. Masya Allah, Masya Allah. Meteng Mbak Apri meteng. Ya lho anu iki nyuwun sewu iki kan bayi sing saka luar negeri ya Mbak ya. Iki bayi tabung kita iki tabung gas ya. Iya ben bledosi kowe. Kita telung sasi lho Mas. Tak presake ndek Bu Bedan. Ketika terus Bu Bedan ngendika ming dielus-elus karo Bu Bedan. Bu Bedan ki ngerti nek anake lanang. Di USG lagi telung. Ora di USG. Dielus-elus to. Aku ya mung takon karo Bu Bedan kok ming dielus-elus kok ngerti nek anak kula lanang. Bulele dielus-elus tekku. Metu telalene kalau jadi baik. Bedane ngantek gumun kok. Walah le, telung sasi kok wis metu brewo. Ngono. Masa Allah. Aku kok fotone ya, gawekne foto tak nggone story WA sing anakmu lanang no lho. Alah,
Mbok garek nglangak padha. Romangsaku, kaya ngene iki muaca ayu terus mung jare nguyuhe ngadeg. Masyaallah, ngene iki kok iso nyuwara ya. Lho lho. Nyuwara piye, Mas? Nembang maksude kan. Oh, ngaten. Ya ditokne pelanangane Mbak Yu. Kok suarane? Suarane. Kok sepelanangane lho masaku. Ya jar bowo Mbak Yu, Mbak Apri. Nyuwun selendro Mbak aku. Cara kotak. Kok apal? Kok apal? Sinten? Mbah, ngelas sinten? Mbak Kakung. Oh, Mbak Kakung nek karo Mbak Tarkun. Oh lah, tak kira Mbak sinten? Mbak Tarkun. Oh, Mbak Tarkun. Tarkun. Yogone pripun? Menurut panjenengan Mbak Apri Astabrata pripun? Bergas-bergas 66 tekatan militan. Militan tahan banting. Lek, aja geget ya aku, Lek. Aja demak kowe kesetrum kowe. Oh ya sampe. Mbak mau menang ae yo. Seneng nek kancane semaput iki. Arep bawa napa Mbak Yu? Mardika mawon, Mardika mawon. Yen asmarandane mawon. Oke. Iki yo digawe no nek upama bawa kudune nggih paling ndak itu ada cerita no. Lha, cerita piye? Cerita toprak no. Peh toprak aneh iki. Iya to, tapi lakon aja Sri Tanjung, aja Roro Jonggrang. Sri Bombo. Lha wis digomeo terus iku. Wah, ada gelar nak cemburu il. Lakonnya yo sing apa ki? Lakonnya ki, lakon saka daerah Pati mas. Apa wi? Mendut Boyong. Aku karo lagi bimbingan tapi aku. Kowe dadi Prana Citra, kowe iki anake wong randuwe, Apri iki anake wong sugih. Sugih blegedu. Aku tresno kalih panjenengan. Kula tresno kalih panjenengan ning aku pake wong sugih. Bapak ini kok nyelekutis ngono. Lha iya. Wis tawe gelem ra. Bapak kok ya Doraemon. Doraemon. Wis sesuk rasa ngejak aku kowe. Aku tak melok dalang Badrun eh. Romansa aku wae. Dadi nyenengan bapake. Bapake sampean roman karo Niko. Oh iya. Oke, Prana Citra. Aku jenenge sapa? Prana Citra. Prana Citra. Prana Citra. Oke, heeh. Kene mendut kita tetap selendro ya Mbak Apri ya selendro oke teluk anggap ora wani aku sik miku wireless e Den iki jenenge sapa mendut ya ayo siar kesek borom biarso kebiar ngaturaken sugeng dalu kunjuk para tamu undangan kakung so putri ingkang satu dan kinurmata sesarengan kalian sandiwara ketoprak siksa budaya iki apa jeneng rawet Astabrata kok siksa budaya kira siksa budaya sarengan kalian sandiwara ketoprak Astabrata mijil saking laladan Kabupaten Nganjuk Jawi Timur pun asto taipun sesepui panjenenganipun Ki Akbar Sahlan. Iya. Jumbuh kalian pamurtanipun ingkang Hamengku Gati jadi panjenenganipun Bapak Lurah Suganto dalem saking Jogo Bagor Wetan ngersakaken salah setunggaling cariyos ing dalu punika Mendut Boyong. Mendut pun asto panjenenganipun Mbak Ayu Mie Aprilia dalam saking Klaten parang dining Prana Citra pun asto panjenenganipun Ki Dalang Kondang Ki Akbar parang dining Bapak Mendut pun asto kula piyambak dos pundi cariyos ing dalu punika luhuring budaya mahanani kuncarane bangsa sekali merdeka tetap merdeka gebyar gebyar Astabrata tetap jaya der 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 Yayi Mendut. Yayi Mendut bubar saka ngendi wong ayu? Menika kula bibar saking peken. Oh. Lajeng raos kapang kula kalian panjenengan. Kok raos kula pengin sanget kepanggih kalian panjenengan gantilane ati kawula Kang Mas Prana Citra. Yen ngono padha karo sajroning atiku, Yayi. Saestu, Kang Mas. Hooh.
wis pirang-pirang wulan iki atiku tansah kapang marang jeneng sira Yayi Mendut. Kang Mas Prana Citra. Heeh. Selak gatel. Apa enek kok ketoprak selak gatel iki Mendut apa Dudut iki jane? Aku ora metu ya ora entuk omong, aku ora metu kok. Metu kok ya doyan ya kuwi ra doyan ya kuwi ketoprake ming loro kuwi ya. Genek Mendute ra enek sing wedok asli. Seneke kuwi gelem ya banci ra gelem ya wis. Ibarate kula iki wong wedok sing ayu dhewe. Iya, tanggep kaya wong wedok lumrah. Lah nggih, Kang Mas Prana Citra. Piye Yayi? Tresna kula kalian panjenengan menika ibaratipun mboten saged dipun umpamaaken Kang Mas. Kaya ngono? Tulo sakjroning manah kula namung wonten panjenengan wonten manah kula Kang Mas Prana Citra. Oh iya iya iya. Tresnaku semono uga Yayi Mendut. Tresnaku marang sliramu ibaraté kowe kembang aku sing dadi kumbang. Saestu? Heeh, kowe kembangé aku kumbangé. Upami kula dados mergi dalan. Heeh. Panjenengan dados napanipun Kang Mas? Dadi montor sing liwati. Oh ngoten. Iya. Mboten dados jaran sing nelek ngoten mboten to? Ora, ora, ora. Alah paling aku teleke ya, mesti ya. Ape muni nek aku teleke gawe Pak Mulik. Ki Pak urung metu ya? Urung. Oh iya. Gandrung sik. Oh iya. Aku kepengin ora ketar sithik ngrungokake suaramu bocah ayu Mendut. Prana Citra ora ora ngono ku. Ora ngene ku ya. Kowe iki Prana Citra apa ladusing? Piye? Karaktere piye Prana Citra? Alus ya. Alus. Wibawa. Ora ana wak ngene dadi jodone dibuka. Alah alah, mbok gegegane nyukur semono ae lho. Aku nek jemune nek ndek wis dot aku. Aku nek nyawang kono ki kaya arep wudu. Lah kok iso? Lah kaya padasan. Entang bocah ayu nembang ora ketang sithik kanggo tombone kangen sajroning atiku. Mugi dados jampi kapangipun panjenengan Kang Mas. Izu. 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 Nembang bocah ayu. Sinawang datan beseni milih iki ae timbang liyane kowe iki awake dhewe esuk nek wis rabi nggih kowe pengin njaluk awake dhewe esuk malam pertama ning ndi malam pertama sing nggen asrep-asrep to Kang Mas kuburan kok kuburan iku lho apa kula niku kaya terbelah apa kula niku kaya peti nek karo bojone ku ning hotel bintang 6 nah. Lah adem kok njaluk adem ya teng Batu Malang napa teng Tawang Mangu ngoten lho kok teng kuburan iku napa kula kaya maejan pripun kok jenengane kaya maesan opo piye tutuk nomong ayu nyawang wong de kes ha halaman iso nyengkok isa bokonge melu nyengkok lho kowe ra apa-apa jenenge toprak iki ya diayati perannya kok totalitas ya totalitas yo digandeng dirayu dibopong rekoso tak lakonane ya Kang Mas alah dadalah ki kole gagar otak sing endi kepru andas dondas loro Endro kaya perang anggar Endro oh layaan muni taktuk lanjutno Cahayu upama di wong wedok diaturi garwaku ngersake dahar napa unjukan napa bakal tak pinangkani ngono Kang Mas nek sing ngladeni iki wajibe rak piyai putri ora piyai kakung wong wedok ki wajibe laden bojo sok sapa sing gelem gaweke unjukan garwane ing wayah esuk kuwi pahalane kaya katam Al-Qur'an ping 1000 oh sapa gelem nyium tangane suami padha karo nyium Hajar Aswad nggih ta lho jenengan rak bojo kula ta iso kok jaran beker Kang Mas badhe ngersakaken unjukan menapa ngersakaken teh kopi susu alah. Napa jus iya bojo mbeni arak ae hei ora kena ya Mas nek ora diombeni kono ora kolu ora mentala tutukno wong asyu
ayu mbak dengan GS. Oke. Hangger aku itu nyawang wong takus wong takus wong takus pengen nyapa toprak aku bebas bebas pacare kok pacare jenengan iku rak pacar kula dadi kula niku sing jenengan gandrung kula kula sing ngladeni ya kudu aku arep profesional gandrung tenan kelingan nek nguyuhe ngadeg aku. Lah aku nek arep lungguh ya klangsrah kok. Lah ya tak omong itu, om Benono arak rong gelas, kurang rong gelas koyo wedok. Iki lho pengalaman alumni kok ngono. Wis piye? Karo kene los. Terus wong takus lambene habeng. Saestu lho Kang Mas gile dodok kula deg-degan banget Kang Mas gile. Deg-degan lho dodok kula niku lho. Rasane piye? Iki ketoke dodone dicor. Jajan sakit kalian panjenengan Kang. Iya. Payudara kula kok nglumpuk dadi siji. Masya Allah. Wijene gombal apa to, Ndro? Kanebo. Kuwi susu apa ndut? Mendut to. Terus? Yen mati aku wis kurup. Angger tresnaku mbok tompo dorong sapa iki sapa nyanyi Mas tresna kula kaliyan panjenengan menika nggih tulus saking manah kula semono uga aku Yayi Mendut jagat ora ana pekarone kejaba mung Yayi Mendut kang tansah niku rono nduk dok Sik iki dadi apa? Kiki dadi apa jenengan iki? Pake mendut. Pake mendut kok kaya arek kemping ngono. Wong sugih ku biasa bar healing to. Oh bar healing ya yo rabu. Kok malah bapak apa bolang jane kok? Kok bolang. Iki bapak iku. Heeh. Ndut. Pripun to, Pak? Putranipun Rama Cahayu. Pripun? Pak mene. Enten apa? Yuk. Wedok. Iya lali. Enten apa to, Pak? Kok mboten sanga nggih duka ngoten lho. Kok sajak jenengan niku kados ngaten niku jane enten apa? Weh, onyek wong to her iki. Masamu ra tinggale wong iki. Dut. Kowe iki putrane Rama sugih-sugih wong Bagor Wetan, Bu. Waduh. Lah arep entuk wong melarat iki sing dipangan apane, Dut? Ya Allah, ambone ngungkuli aku. Ayo, Dut. Nek pripun lho, Bapak? Wong lanang sing cedhak wani karo putrane Rama sapa, Dut? Ning saestu Bapak kula niku kalian Kang Mas Prana Citra menika sangat tresnanipun kados pun di malih namenipun tiang tresnaniku mboten saged dipun peksa lho Rama kula nyuwun pangestunipun supados kula saged anggarwa kang putra nggih Kanjeng Rama. Aku kaget ale mbangono kuwi le Kang Mas apa ya wonten mereka wonten manuk cacah kali cucu-cucuan mertandakan tresna kula kalian panjenengan ta ning sayangipun kok wingkingipun wonten luwak nggih Kang Mas endi luwake luwake ben nyucuk kene Rama es no sapa kowe kula Prana Citra wong ndi kowe Mas Trip toprak kok Mas Trip. Lho mangko Mas Trip endi to? Padasan lho, padasan kene lho, kaduan niku. Wong padasan ana ya Bu ya. Wek Prana Citra. Nggih. Saking padasan. Wek ngopo kok cedhak karo anakku? Pengerti ra?
mendut ki anake wong sugih-sugih wong bagot. Ngelirik takon bayar 2 yuto ngene anak kowe. Buyuh buyuh. Bayo. Wong sugih iki bebas los. Nanging Kang Putra nggih sampun sami tresnane kalian kula Kanjeng Rama. Mboten lho Rama. Wong tresno kuwi kudu ndelok citokmu, Prana Citra. Citok kok citok. Ya nek nggenku citok. Iya. Kowe arep tresnani sapa? Kang Putra pun mendut kok apik nalarmu kowe. Lho, kados pundi maknanipun? Mendut ki cilik tak gedheke bareng gedhe kok apik mbok pek bojo penak men kowe. Lah napa jenengan pek dhewe kok mboten oleh dipek wong ki? Heeh, kowe tak pek dhewe lek. Wonten tetembungan purwa dadi kutane ingkang dadi bukti lan kenyataane. Nyatanipun kula kaliyan Nyai Mendut sampun sami padha tresnane. Sami tresnanipun lho, Rama. Rasa nangis tak tawabuk ini. Prana Citra, kados pundi Kanjeng Rama? Kowe wong melarat gendong jagat paribasane derajatmu, derajat krokot tak unggah nopo tetep lorot kowe. Lho. Ngerti ra aku? Aku sapa? Jangan sinten? Lah jangan sinten? Aku mang dadi apa aku? Lah nek sawang kok mburi kok bulus e malah. Lah ya kaya kura-kura ninja lho malahan. Bulus matamu ngono kok bulus. Aku iki pakmu. Lah nek kok mburi kaya bulus kak. Aku iki bapake Mendut. Lajeng kados putih pun cetani pun punika kados putih. Nyatani pun Kang Putra tresno. Sareh Rama. Ndut. Pripun? wong aku nesu kok ora percaya kowe. Kami nesu karo aku. Aku iki peranku antagonis nesu karo kene. Oh iya. Pripun Rama? Totalitas. Putrane Rama lho. Keres. Kowe apa bener tresno karo lek iki? Lek iki niku nek tenaminipun Prana Citra. Prana Citra. Kok iso lek iki lho. Kok lek iki lho. Sapa Mas jenengmu? Prana Citra. Ya. Kowe iso lek iki. Sanget tresnanipun kula kalian Kang Mas Prana Citra Rama. Kowe kok arep nresnani Prana Citra anakmu sok ben mbok pakani apa, Ndut? Tresna niku mboten nyawang babakan bondo donya, ananging ati ingkang suci tresna kang sejati ngoten Rama. Jenengan mirengaken. Kowe tresna tenan karo Prana Citra? Tresna saestu. Prana Citra? Kados pundi Kanjeng Rama? Kowe ya tresna karo Mendut? Kula tresna. Yen kowe tresna, tresna karo wong loro karo Mendut. Disekseni bumi langit muga-muga kasembadan tok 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 tok. Iki lah wis iki bojoku los iki kok angel men Pak donya ben geger dalam akbar duwe bojo banci. Ngepaske kok angel men ngono lho. Lah biasane kan apa nek lakon iki kan ora entuk Prana Citra dipateni. Jare-jare piye pot anu apa nek ngepasne angel men. Lah wong wis tubrukan lho tuk ngono. Ayo sesuk iki mbok diprek apa iki jenenge dioperasi ning Kamboja apa Thailand ngono. Iya iya iya. Dioperasi apa? Ya iku to. Jahanim iku lho. Ayo ditutupne tembang apa Mbak Apri? Jawabin apa Mbak Apri? Asmara Dono wau. Iki critane ketoprak pun rampung. Rampung. Biasane lek critane Prana Citra dipateni karo bapak. Ora entuk pembunuhan karena kita tontonan sing mawi tuntunan. Betul. Mas yo melarat, mas yo apa kita rubah muga-muga Prana Citra karo Mendut tresnane kasembadan. Nah, kanggone wong lanang nek golek bojo aja nyawang rupa utawa body. Nah, wilo. Nah, kanggone wong lanang. Tapi nek blangko nek rupane ayu, bodine apik, dibuka perabote padha. Lah. Ora malah nyanyi. Ala giyong giyong Mbah, giyong giyong Mbah. Kaya bar bedol pohong. Tak bacok iki kulo. Ayo dalange napa niki, Mbak? Monggo, napa, Mbak Apri? Langgam kadung tresna mawon monggo ya? Monggo okay. Monggo Mas matur nuwun ya iya ubah gitu ya. Mendem. Monggo Mbak Apri buka celuk langsung ya selamat pos katon tejane yen bob Sinewan
ya becik. Tak selingi maca layang nggih Mbak Api. Manggang. Assalamualaikum saking kula Pak Min RT kali. Pak Dalang kula nyuwun gendhing bubuk asmara podang kuning. Katujuaken Ahmad Sanuji, teman dekat seperjuangan dari Rejoso, penggemar Ki Dalang Akbar. Cukup sekian Pak Sukumin RT kalih Jogo Liwon. Matur nuwun. Pak sinten? Pak Min. Pak Sukimin, kok kaya kancaku. Kok gegek kancamu teko. Kancamu nang rumah sakit kirim layang. Yo dilanjut. Yo. Bacaane sarwasmi serupa denganku tansah sumur memat pasrah mayat ampun nimas parah saking Bapak Agus Sugianto Sekdin Dinas Kebudayaan Pariwisata request lagu Selendang Biru ya nggih mengki kula aturaken ya oke nah dilanjut Mbak Apri yo pacane sarwasri jeroba Mas Lindro dawuh langkung afdol menawi Bapak Kepala Desa Mak Lurah katuran minggah wonten ing papanggihan Pak Sugeng ngantos nggih lurah muda hebat sesarengan kalian Pak RT utawi ketua panitia Pak Sukardi menawi mboten klentos Pak Sukardi monggo nggih monggo Bapak Lurah monggo minggah wonten ing hormat monggo Oh,
Tok kalian Bobo Ketua Panitia. Ketua panitia sih kok ndak ngetok iki. Lah, monggo Pak nah. Ketua panitia. Nah, niko nembe mlampah. Nah. Monggo lho Pak Jejer Widodari mriki. Nyuwun sewu Pak Sugeng mawi radi nyangkep kalian Mbak Apri. Monggo Pak, mboten sawedi wong semuh krim padha lanange mboten apa-apa. Tulah Bu Yuni kok ora mungkin cemburu. Saat napa Bu Yuni? Bu Yuni. Bu Yuni engkang santai, mboten usah khawatir menika anti meteng. Turis Yati biotik lah. Monggo Pak Lurah katuran paring dawuh sepatah dua patah kata komentar suasana pada malam hari ini. Monggo Bapak Lurah. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak kepada semua yang hadir di sini, pada perangkat lembaga desa dan warga, khususnya warga Dusun Jogolewon. Acaranya sangat meriah sekali. Mudah-mudahan untuk tahun ke depan lagi lebih meriah lagi. Amin. Aja lali nak urunan ya kudu sing penak. Lah. Langsung lung ngoten lho. Sip. Dadi panitiane niku mboten mboten susah ya. Blak-blek mau ronggone Pak Lurah susah sambat lho. Kesakno panitiane sing narik kula. Nggih, nggih, nggih. Pak RT ini kadang blak-blek moro. Iya. Terus menikah dicara dari warga untuk warga. Nanti jenengan bayar kangge kegiatannya jenengan kembali ke warga kembali. Nah, ke sana panitia nih. Terus. Jadi ini nak sekiranya narik langsung lung. Lung. Tambahin lung. Lung. Gih ngotot mawat gih. Jadi pesan saya kekompakan, gotong royong, kebersamaan tetap dijaga. Gih. Hanya itu. Pak Ketua Panitia, nggih, menawi wonten tambahan paring dawuh. Monggo Pak Ketua Panitia kadose kok ngantuk nggih, Pak. Ngantuk apa kerugen kakehan, Pak? Mboten. Saya. Oh, saya nih. Oh, nggih. Kalau siang kan wonten tayub. Tayub radi mendem. Waduh. Kok radi mendem? Menyala, Pak Ketua Panitia. Pas santen ngaten iki waduh. Malah rada girang malih lho. Nggih. Niki asline lanang opo wedok ngoten. Jenengan tiliki Mbak, nggih. Sampe dituliti nek ora ngantul mang tiliki, Pak. Beh, ketoke kok panek anune bareng piye. Niki ibaraté kodhok mangan kupat. Apa kuwi? Dhuure wedok ngisoré jengat. Jengate kuwi lho. Niki wirune iki lho, wirune sing jengat. Lho, jengat. Pak Lurah kok iso entuk ngene iki to. Jengat kok pas ngoten iki. Pripun Pak Ketua Panitia? Nggih, pun matur nuwun sangat. Pada malam hari ini jelas sudah meriah. Nggih, dan matur nuwun dumateng masyarakat Jogolewon khususnya. Nggih, ngoten mawon. Nggih. Menika monggo ngrasakaken menapa, Bapak? Pilih Pak Sugeng antuk biasanya nembang lho, Mas. Lah nggih. Oh, diwakili kula. Oh, selendang biru. Oke, Pak selendang biru. Oh, kersake sing dikersake Pak Agus. Nggih, kalian didampingi sinden-sinden nggih. Nggih. Boleh, boleh. Ora mboten usah Pak kok ewo-ewo mboten usah rogo-rogo sak Pak kok. Gatel Mas iki ngukur. Mbak Enggar karo Mbak Yayi yo jemeneng yo. Ayo Dek Galuh Yayi kalau Dek Enggar. Heeh, sepati-sepati to. Yo. Yo.
arep ora. Iki jenenge apa iki? Spot greges. Selendang biru. Selendang biru nuwani pamundhutanipun Pak Lurah kali Pak Ketua Panitia. Cek Enggar kalau Dik Yayi. Iya. Dik Yayi dibagekke Pak. Cobi Mbak Galih. Pak Lurah dibagekke nganggo basa Mandarin. Ayo. Xu xu wan shao hao, ni men hao bu hao? 我觉得你很好 然后大家也很好ngerti ra artine apa becik ketitik ala ketara iya to mbak galuh ni hao ma ni hao 我很好哥哥我是啊你好不好是啊马上搏击张威我不明白哦搏击张威你说什么我不知道你说一些什么意思啊哎bingung aku ngerasa sampai ini pawe-pawe cok aku ya tabur pak ketua yuk selendang biru ya pak ketua yuk bersama Bagor Wetan bergoyang yuk ada selendang biru yuk selamat terspesial buat pak kadis ya deh sek sekdis pak Agus selendang biru sampun ngatur Pak Lurah iki sembenur Pak Lurah matur suwun Pak Lurah Pak Ketua mboten ngersake gubuk asmara kalau mau sampun oke niki peparing saking Pak Lurah Pak Lurah kula dongaken Pak Lurah panjang yuswa kata rezeki mboten lokak ning tambah kebak amin ya mugi dados ahli swarga amin Pak Ketua panitia mboten pengen minggah swarga to Kak pengen no Pak seket jak popo ben munggah Pak. Sarate kok gampang men. Pak Apri lenggah rumiyin. Matur suwun. Mas Akbar hebat loh Mas malam hari ini. Ngopo ye? Karena malam hari ini YouTube Asta Brata ya? Dipun pirsani 3000 pasang mata mirsani wayangan panjenengan wonten Jogo Lewon. Tepuk tangan buat Jogo Lewon. Iki luar biasa. Asta Brata menika sebagai ajang silaturahmi penggemar panjenengan. Alhamdulillah. Hebat wonten luar negeri sedaya kemawon matur sembah nuwun. Agem Mbak Yu, Mbak Yu kula pahlawan Devisa. Devisa matur suwun. Hebat. Satu kali lagi ya, Mas. Monggo Mas Akbar. Mbak Pesa ale Mbak Okfa katuran jumeneng. Nggih. Yuk sepati ta. Hey. Oh. Hey hey. Oh. Oh. Iki nek bareng sinden loro iki nek nyawang iki kene kaya Brambang Bauzi sing apik. Heeh. Kene kaya Brambang BS. Kok ngenyek? Apa Brambang BS apa? Brambang sing murah regane 7000. Ngenyek sak ngenyek sak. Ngenyek kowe iki ngenyek to? Lah iya. Kowe emang piye jere ngejak kencan aku? Ora sida dadi. Apik men kowe to sesek. Memang ngomong apa tak omongno ngomong dhewe. Timbang milih kowe alok milih Apri aku. Itu. Niki sami-sami mahasiswi si Surakarta. Niki toh. Mbak Sri Karawitan, Mbak Okfa jurusan tari. Wah. Rungokno. Iya, iya. Nyek kowe. Wis di pacar borong wis, wis anyar. Gak jomblo ae lho. Wis ora curhat-curhat meneh ning kowe. Wong paling kok 2 tahun ditinggal. Dungane ala. Muga-muga ngono ya Cahayu, muga-muga sakinah mawaddah warahmah ya.
Urung kali calon itu. Amin tuh nggak ya. Amin. Gak curhat-curhat kayak Bian kan? Apa kamu tak curhati terus toh? Jangan nangis. Baru dicurhati malah pengen tak pe pacar diri. Lah ngono kok ngenyek ya? Mbak Pesek. Niki nyuwun sewu. Sinten menika? Mbak Ova. Presiden enggal Asta Bratang ya. Heeh, niki ben gumiak. Ben gumiak. Cuantik toh kancaku? Heeh. Os, kaya kaya aprian iki. Lho lho. Ngawut. Isa oleh Mas Apri. Mas, Mas Mbak. Kakak ya kakak, kakak. Mas. Nyuwun sewu, Mbak Ota saking dalem saking Mbak Ova saking pundi? Saking Solo. Oh Solo, urmanya Solo. Aslinya Wonogiri lahirnya. Besarnya di Surabaya. Surabaya. Kuliahnya di Solo. Bayi pindah-pindah ya. Lah yo ketoke mbokmu ki anggota Mekar yo. Iso lho. Lah kok ngulang ngalih ki anggere bar bayar kono ngalih. Mbak Pesek, Mbak Ukfa. Nggih. Nah, sisanya Podang Kuning dan Gubuk Asmoro monggo. Kesepakatan berdua milih yang mana? Ya Gubuk Asmoro. Oke. Garap seragenan yo Mas Lidro. Oh iya iya iya. Iso ya. Maka yuk Gubuk Asmoro. Diados celorat. Hey, yo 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 yo. Ayo yo. Yeah.
yuk. Dawo, monggo perkara geguyonan karo lalagon liyane ditutukne ning patet songo gara-gara ya. Nggih, siap. Ya, aku tak nutukne lakon sedelo. Muga-muga entuk pangasih saka Gusti Kang Kuwase. Heeh. Lakone Bagong bangun kayangan. Biasane Semar bangun kayangan kuwi umum no. Iya. Dijalukane para warga masyarakat ngono. Heeh, Bagong bangun kayangan. Heeh. Dipinangkani, pinangkani. Heeh. Ayo tawe sesaji ingkang sinuwun mengko mundhak dadi tukaning ingkang sinuwun. Ayo mak tak derek ya. Allah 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 moho aku. Allah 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 moho aku. Lagi anon akan sinembah.